Raden Mas Bucek. Tapi ngastopi ngastopi ngapain kok iki iki opo ya selamat malam Kak ini sampean yo doyan sego Boten apa ya kok jenenge menungso nggih doyane nggih sego masa panganane menyang niku lah sapa ngerti kaya wong iki suwi ora petuk suwi ora kepanggih suwi ora sakatemon kaya sak sire dhewe ya takon pinakon iki wajib dijawab kanthi becik aja nganti karo Pak Pracawa sesuk Pak Bak lah ngertekan napas lah iki kancaku ya biyen kancaku ora cahe jeneng kok lho iya kok mboten direncangi saniki lah ya kudu anu Andro Basuki ngerti kono sing ning kono aku sing ning kene ngono lho ora kenek rebutan kon iki ora kenek sing penting ngadi lunga ngoten tapi sitok ning iwa sitok ning tengah sitok ning isor sitok ning dhuwur nah ngoten nggih rawuh rene jam pira ya ampun rawuh to Pak lho kok tekan kene jam pira ngoten mawon yen rawuh ki wonge gedhe dhuwur wong setugel kok rawuh ki ya wis teko kene ngoten mawon rene merongos jam pira wah awit wau jam 12 yane kula nyetetek wonten mriki sinden dilus ora kene masa nggih kula nyetetek wonten mriku wiwit kala wau sing amen semampu dintuti megal kowe ketoke wayu-wayu wah ngentut ramune godone rawuh wis aku ora apa-apa kuwi rezekimu ya witekno pripun lajeng riwat mriki boten saged lah nyang apa lah piyayi kathah semanten kathahe pancen kabeh berkahi lah nggih dalam rangka Pak Ngardi gone kagungan kersa tasakuran kok ya nggih lajeng lumpat mager gitu kula diangkat supirku metu kono malah dikira sajen ning kono aku lah raya adi raya apa mung dibalik sampean to dadi raya-rayane ngono alhamdulillah sajen kok iso nangis dadi wong-wong lho sajen kok mendeli ngono tibake wong aku wis ngempet ae aku lah iki ora ndang ditok-tokne aku ya ngetokne iki nek wong budi dhuwur ditokne sore ora apa-apa kaya sampean metune kudu yahene ngene iki oh kok dadi iki solo-solaning solo ngene solo
ditokne. ditokne. Ditokne nek Yen wis wis selo, yen wis selo ditokne. ditokne. Yen ra selo ora iso metu. Ora iso metu. Oh. Kabeh iku duwe nek selane. Oh nggih. Mangsaku Nggih, pun tekan kali Pak Nardi. sampun Pun jagongan. mumpun. Ngomongnya apa kowe iki kok ora ngerti kok bingkonge. Lho Pak Nardi tangga kula niku. Lho. Pak Nardi, mboten sik mulya kok tanggamu. Oh, Pak Nardi mriki to? Lah iya. Dereng. Lho kowe urung tindak ngono. Kula wau mriku Heeh. mung nunut nguyuh tok. Lah lha kudune waduh. Lho. Wong yo kan ndobos kowe iki kok ndobos Mboten mriku wau. Nggih. Wone ngrutus kaya. Sing Nek aku urus pripun lho kados ngeten kok. Pak Nardi Nggih. utawa Pak Gano. Nardi utawa Pak Gano. Nggih. Jadi asma Kinarya Japa. Leres. Ini tasakuran tutup giling karo tutup pok-pokan. Nggih. Sampeyan hati-hati ning kene nglawak kudu lucu. Lah pripun? Nek ora lucu sampeyan rencanane Pak Nardi arep kek gandengan. Gandengan apa to? Lah kok pirang-pirang Pak Nardi iki lah. Lah terus gandengan kok truk kok gandengane kalih kula niku hubungane napa? Yen truk niku kan gedhe. Kek paham kek ya? Kek Kok bandel tok. oh gajah. Lah iya kuwi nek basane kene kek. Kek nggon aku mati kok. Wah. Kek piye wis kek. Oh siji desa mawa codot. Mawa cara. Kaya carane codot iki beda-beda. Oh nggih, Codoten Blitar kalih Jawa Tengah benten. Iya ning Jawa Tengah iki nyokote halus, Nggih. kita iki wah langsung ilang dasi. Pasar. Jadi dalu mriko tasakurane saking Udi Jaya Mulya. Leres Lho, menika tulisane lho, nggih. Udi Jaya Mulya. Udi. Lah kuwi lek tulisane gedhi ning ngono kuwi. Oh, Udi to, Pak? Allah. Kowe iki rene kanggo mripat ta kene. Kuwi lho, Udi Jaya Mulya. Enak ya tulisane, Mbak. Nggih, enak ora Den? Nggih. Si dene ro kabeh kok. Putri lah boten nenten lho. Udi Jaya Mulya utawa Jaya Mulya. Kuwi lho tulisane di templekne ning kon lho, templekne ning gandengan wis mlaku saiki lho. Wis ilang. Ningok wisan. Apa enek wong tulisan kok mlaku. Dadi Kuwi kuli, ketoke kulino. tulisane iki ning Kulino nek nggon petengan nek tulisan mlaku karo Eh, nyekel mic lho. Oh, tulisan kok mlaku. iki cara main bintang nek tak jak dolan kowe kuwi. Angger ngene sendul tak saki. Ning malah tak saki. Pak, matur lho Pak. Kula niku menungso senes pentol rek. Nek terus disaki. Menika Pak Nardi Nggih. menika bos tebu ya. Ngaten. Tebu Nggih, ini apa tau saka tembung antete kalbu. kalbu. Hmm. Pak Sunardi artinya Sunardi. apa? Asma Kinarya Japa. Apa? Kangge dedonga. Su Nardi. Nardi. Apa? Su Su. mau ora ngomong sih to Pak. Panjen ning kene iki ora tak bisa omong-omongan kok ngono kowe iki wong sembarang dadi Lah kok. kok yo WA sih lho. Kowe iki wong manjing ajur-ajur lho. Nggih, nggih. Aku ki paham lho Uncek Sanusa iki saka Sanusi. apa Sanusi iki Sanusa. wong iso ngono maksud kuwi dadi Sanusa. Jadi wong iki cara ngene iki bisa ndak apa mancing ajur-ajur. Nggih, atus panjenengan Pak. Amor yoga yo penonton nanti bingung bedakne ndi Uncek ndi yogane. Amor si mendiang bingung bedakne ndi Uncek ndi Kendange. Ngoten to. mendiang. Oh, bisa ngendang. Amor sentem ya to ndi beda bingung bedakne iki. Cake di srenteme ngoten to. Terus Amor. amar wedhus ngoten to. Di kamar wedhus. Kok wedhus ya? Lah mburi kono sapi pirang-pirang lho Pak Nardi iki. Oke gegeden no. Oh iya ya, sapi mini. Sapi mini enek. Sunardi. Sunardi. Su. Ki sumeh yayinipun. Nah, Kok iso ta kowe? lah sing ngajari ki jenengan to. Pak Rudi Garong. Rudi Garong. Rung. Nggih. Su. Sumeh yayinipun. Tegese dalam kata lain blater. Blater, grabya, Semana, Hmm. semulung, ngaten. nar. Nar.
kuwi narima ing pandum. Nah, jadi diparingi akeh ya alhamdulillah, diparingi sekedhik ya alhamdulillah. Bersyukur. Jadi diparingi akeh ki ya bersyukur, sithik ya bersyukur. Insyaallah bersyukur rezekine bakal sempulur. Oh, ora tak malah saya Kebak. Ora kelong malah. Brong-brong. Nah, niku lah tiap tahun wis wayangan terus. Awake dhewe dalem niku alhamdulillah nampa berkah di timbalan Suman lho. Nggih, terakhir di malah tadi kok belum di nama di mati. Ayo asma kinarya aja. Jopo Jaya Mulya. Jopo Jaya Mulya. udine kan Jaya Mulya. Di napa artine di? Niku dimen mulya keluarganipun. Nah, piyayine sumek narima bersyukur nampa peparinge Gusti Allah dimen mulya keluarganipun. Bagus, tepuk tangan buat Niken Salindri. Kula Pak. Tapi Niken kan ngomong ngono. Karo ngemut kowe lho kuwi masaku. Sira petuk kaya buta malah. Lakon kaya dimut iki lakon maksude iki. Matur nuwun. Ditungake to bagus. Udine mulya menika ngangge berkah. Ngaten mugi Wayangane ora bengi iki kok ya. lajeng Tanggal 24 ya sih ana wayangan. Mas Mito Darsono karo Mbak Lucy Brahman karo Mas Gareng Semarang Pandegare. Semarang. Pandegare Sumarbagya. Heeh, Mas Sumarbagya. Untung aku ora digandhenge karo Mbak Lucy. Lah yen apa? Gandhenge karo Mbak Lucy malah cilaka to. Lah Lucy Brahman. Wah, Pak Martin nanggap sapi karo letong. Untung Lah penjane sapi iki yo pirang-pirang. lah ya Lucy Brahman kan kuwi sapi kula letonge. Lu masuk aja to, aja letong lah. Paling ora sampe Napa? ya telek titik lah ora iki. Ojo cilik. Gue padha teleke. Lah terus dan ojo mati bagus kuwi aja niki aku padha lanang. Padha lanang. Derek urut tetema nggih Pak, kadang keluar bageng Pak Arti gelar hajat, mugi tansah pikantuk karahayon kalujengan. Direbeno panggoda pangrencana, celakaken nugroho ingkang agung. Amin. Mugi keluarga Pak Nardi tansah ayem tentrem, bejo donya bejo akhiratipun. Allahumma amin. Mugi ibu kasih, mugi enggal senggang, enggal sehat malih kados wingi uni. Amin amin ya rabbal alamin. Menika ingkang ibu saka Pak Nardi. Lanjut. Dadi panjenengan menika piyantun budaya kok ya. Titik-titik tanggap wayang. Tur mesti dua malam. Nah, tapi kita tak goleki kanca ya sebelum Niken Salindri. kalih sinten? Aku tak kepengin ya kuwi presiden loro ya. Kalih. Ana Mbak Ika Antonia, ana Mbak Krisnia. Nah, sampeyan ki wonge corane wong iki sembodo. Sing nek siji ra cukup wong kaya sampeyan iki. Wong mangan lho iki mangan ora telung piring moh dek iki. Diwe sak piring nek nyekebek tok. Apa iki? Mumpung dalem nika diseseni warga masyarakat mboto kaya ngono penonton sak pirang-pirang alfa.